Bima palaguna wara sekaring toya alone golong-golongan gebyara jroning samudra tanyo samudra sumamputing landis madyaning Tegal Kurusetra kono kahanan aneh-aneh temen. Wah, ana buta cacahe 1000, Jagaton Jadora kaya nyeloman. Wah, methuki karo Werkudara sawa jenengmu. Lah dalah. Jenengku Candha Birawa, Raden. Aku Candha Birawa Raden Werkudara. Candha Birawa mapan kepara nyata Raden. Iya, bener apa kang dadi kandhamu Werkudara? Ayo dina saiki dibuktekke wae aning madyaning Tegal Kurusetra. Candha Birawa apa Werkudara sing bakal ngatang-ngatang dadi bathang. Najan to kowe cacahe 1000, aku ning kene mung ijin tanpa roang ora dadi baya pangapa. Nyawaku bakal nangis ning madyaning neraka yen pancen durung bisa mateni sing jenengane Ratu Durangkara Murka Duryudana kakangku. Minggir aku ora duwe urusan karo kowe Candha Birawa. Ora kena Raden, yen pancen kepengin njaluk bali ning negara Ngastina marang tane para Pandhawa, kudu iki langkana Degya Candha Birawa. Ayo wani apa ora? Ora sandadak mandeg-mandeg manggo yen pancen wani maju adepana Candha Birawa. Yen pancen ora mending minggat katimbang kowe dadi bebanten ing madyaning Tegal Kurusetra. Ora ana jarate Werkudara ki mundur saka peperangan isin-isine aku. Ayo saiki maju coba aku kroyoken ora gadang mundur saka Bratayuda Jepinangun. Ketandangan kowe kokop getihmu Raden Werkudara. Jaguri siji pecah sirahmu kelakon.